maju. Sudah ditutup nih. Nah, jalan maju sudah maju kaki-kaki. Ini kaki bapak-bapak nih. Kayak itu makanya. Monggo, monggo, merapat, merapat, merapat. Niki mang gelok. Kayaknya ini gelok ya kan. Blereng, anu blereng pak, blereng, blereng, niku blereng, niku buat, niku lon. Nah, nak punya dan koyok apa blebetan, koyok blebetan, sing tengen niki di blebetan mak shred, tapi ojo terus sing kiko, nak es mak shred ini sing jeru, ditarik, orang situ di blebetan sing jeru, itu tarik, shred, nanti tekan misal kabeh. Namun ngeten nembe sing kiwa terus namun ngeten nembe dilutung, nembe dilutung ngeten bener ngeten. Iki sampean bakok, iki sampean kok digondeli kok wedo. Ngene malah saya bakok. Lho niki, niki nek digondeli kok wedo iki ora cocok saya bakok. Piye manak? Tinggi duduk boten ketok. Boten ketok. Tapi nak sampean langsung blebetan set-set tinggi duduk mangke boten ketok. Cocok tak bali iki pisan gas nggih. Mangke saged praktek dewi-dewi. Nggih. Mangke saged praktek ya. Lah enak. Iki kain terus diganono. Oh. Nah, pun dikatono digeret tengen dikit tengah-tengah. Wah, mungkin mriki sing paham nggih. Terus sing tengen diblebetno. Ning aja sing kiwa aja sing. Nek wis diblebetno, terus sing jero ditarik. Ditarik bali mriki bali tengen. Terus kan mengisore kan ngisor. Nampis ngerti nembis ini kok. Yes. Nampis ngerti nembis di blebet. Nah, ini terus dikirim. Bon, ini buat gue sakur mulai. Boten bakal lucu. Di kudilan, biasanya Mbak Beco sok-sok kan gondeli jenian Mertina hilang, soalnya pokoknya kan kemana tau. Nah, ini buat dikondeli sakur mulai. Ini buat sampan duduk pun beres. Jadi ini pelaku ngeten ini orang gak lucu. Ini pitung jam gak lucu. Paham ya? Terus genti sing dhuwur. Ketika ini kan loro. Sing setunggal itu. Genti sing dhuwur. Nak sing dhuwur niki pundak sing tengen diketokke. Ngeten nggih. Niki delok. Sret. Pun ngeten to. Tangane ditokke sing tengen. Tengen terus sing kiwa disampirno. Sret. Terus iki disumpelno tengen sabuk, mangke sampean ngetawi sabuk. Nah, iki disumpelno teng sabuk. Tengen gigi tok. Nah, sing kiwa iki sing kemandep Kak Bra. Niku. Teng jawi, Pak. Teng kotak jawi kiri. Lho, bali ning mleke. Nah, niki biasa. Biasa ngene iki. Des. Des. Tangane sing tengen ditokno. Nah, terus dicekel disamirno. Les. Nah, sampe no sing kiwa dibusukno sabuk. Les. Iki dibusukno sabuk. Pun ngeten iki blak kok. Sampang nggo 7 jam luka mlaku mun boten ono apa-apa. Ya gitu. Nah, iki sabuk iki. Kalau balik ini mulai
niki dikemulke biasa nggih. Namun ngeten niki sing tengen tangane ditokno. Wis. Wis ditokno, ngeten niki terus iki disampirna mumburi. Wis. Terus sing kiwa disumpangna dicepitna tengen sap. Wis. Dadi umpama sing buri iki ucul, ngeten niki katon nyampirna mule. Tapi sing kiwa iki kudu muncul, kudu niki sempurna. Pun paham nama diri? Paham tenang? Maka keluarnya kain ekor tengomak di Jogja jajar di sana deh. Di sampan menengarap lemari toh jajar di peninggi lu terus sampan kondong ke meja ini udah misterius dulu. Nah itu oke, paham ya ini gini ya?